Wis. Ketemu lagi Mas. Hari ini kita di mana, Bro? Biasa spot walet, Mas. Lali jenenge Galwuni, Cerbonan Galwuni, Mas, ya. Cerbonan tepatnya, Mas. Walet itu di Cerbonan, kalau timurnya Galwuni, Mas. Ini kita berangkat siang-siang, Mas. Dulu alah. Ge arep ngomong wis di nganu, Mas. Di apa? Ndul-ndul. Doakan ya, Mas ya. Wis ana respon ya, Mas. Nak rahup yo piye? Ya mesake aku to, Mas. Nak rahup. Loh. Lagi, Mas. Kena tadi oleh. Glu. Koncoku ora ngerti kena to, Mas. Apa malah. Sik nggo kaos tangan barang, Bro. Ndak ireng tangane. Lah kena. Wis samene wis protes bro. Oh, samene glulek jios rale brote ra Jawa lulek. Wah, wis sip to. Kita masukkan dulu, Mas, di dendeng lumba-lumba. Dendeng apa lek? Nila ya. Wah, inu wis lanjut. Kena bro. Wis gampang men kenone sak mene-mene lek daripada kono kae lek. Wah lu ya to. Jos ya, Mas. Gamping nek kene, Pak. Guyon ya, Pak ya. Ki rame-rame, Pak. Lagi, Mas. Brote. Padahal nyeblake ngawur, jebule nyantol to lek lho. Nyengkrek le ora maem lho. Iki Wah, glo nyengkrek kita iki bener nyengkrek to le ya to. Wah, glo Mas nyengkrek saking akeh wae omonge Grandmaster iki, Mas. Wis sip lanjut ya, Mas ya. Mosok lek dodo dhewe sing nganu, Bro. Burung munggahke. Wis. Wah, amblese jeru lek. Nggonmu jeru ra lek amblese. Gila. Wah, jan pol-polan ra jamak-jamak. Ono jaring to, Bro? Iki sasar. Dengan ya bawa wadah. Kena
kena Mas. Wes berote lek, berote wae sepiro. Waduh, iwake kok iwake tambane nyampe denggle Mas. Iki kena wit mau Mas, jebule iwake semene tapi lumayan Mas. Glu ya toh Mas. Sip. Lanjut dulu. Ini suasana hari ini Mas. Itu yang sana Mas, deretan kali, berarti kali tengah ya Bro ya. Itu wah ngajar dan bos yang diajar apa nih kok. Ini sebelahku ngajar ya Mas. Ini angin semilir ya lumayan, tapi sayangnya berlawanan arah dengan kita anginnya. Tidak sejalan dengan kita anginnya, tapi tidak masalah, kita udah dapat. Entah wis untuk piro lumayan sing jelas sepiro ya wis ngono kuwi lumayan wis to. Lho ono sing tak indike sithik Mas. Lha ono sing ra ketok. Lha ono sing ngonoan Mas. Ketok ora mau. Wis ora apa-apa. Lanjut dulu Mas ya. Wis berote ngenean jian pol-polan samene wae lho Lek. Wah jan ucul yang lendut Mas. Takku bae. Wah. Ayo nameh liwat bose. Glulek iki to langsung plongke langsung nyut ngono lho Lek. Lho iwake sakmene-mene Mas, tapi mau ana sing agal siji Lek ya. Patang nyari nggone sampean pira Lek? Patang nyari kethek. Oh. Oke, siap lanjut. Untuk hari ini kita cukupkan sekian Mas lho. Wis meh asar Mas. Kira-kira meh asar ya Lek ya. Ya sebentar lagi asar. Terima kasih yang sudah mensupport channel ini. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan. Berat Lek. Kena buntut Mas. Kanca kita Mas pinteran lho. Piye? Saking pintere wae Grandmaster kuwi Mas jenenge. Iya. Karo saking akeh iwak Karo saking pintere le mancing. Kena buntute Mas. Ya jos ra Mas. Sekali lagi terima kasih untuk yang sudah selalu support. Mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan support channel ini dengan cara like, subscribe biar tidak ketinggalan info update seputar pinggiran rawa pening ya. Kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you next time. Bye bye.